Kot merko sujudmu, lambemu kaku merko wiridmu. Yasinan talilan saben bengi mbok lakoni. Omamu kebak soro puji tapi opo gunane yen atimu isih kaku. Tapi opo artine yen laku durung dadi siji. Tirakat sing paling apik ya iku duwe ati sing becik. Ojo duwe ati sing rusuh sing gawe uripmu peteng kawero. Percaya percuma wiridanmu yen atimu pancet bosok. Percuma tahajudmu yen jroning dodo isih gampang kelak-kelo. Tirakat sing paling mulya ya iku nata ati supaya madhep mantep marang Gusti. Gawe apa kowe asinan tapi sing rasani tonggo. Pikiranmu kebak iri, lambemu kebak dosa. Gawe apa kowe tahajud tapi hatimu pancet elek. Gampang nyalahno wong liya, rumangsa awake paling bener. Dolor Gusti ora delok bungkusmu. Gusti kuwi mirsani apa sing ana ing jero dadamu. Ati sing resik kuwi sejati ning tirakat mulya. Ramung lambe sing muni tapi tumindak sing nyoto. Ojo pamer suci yen atimu isih dengki. Ojo pamer tati yen laku isih maksiat. Ati apik, tirakat apik, ati bosok. Amalan rontok dadi baliono to ati. Ojo mung noto dahi sing ireng merko sujudmu. Nanging nggawa ati sing bening ing ngarsane Gustimu. Tirakat ati iku sing paling dhuwur derajate.